Kahanane padukuhan kaya ngene. Apa iki pratandha kuwuting jaman, Nduk? Nganti kapan? Kabeh iki mau ngubel kawulane sak jroning carut kene, Nduk. Duh, Gusti Kang Akarya jagat. Sinipun patuko boten paring pacoban ngelakungi kabisanipun wong kang anyanda kabeh kadang kuwe mbok menawa awake dhewe iki kurang anggone prihatin menawa awake dhewe iki kurang anggone andum kabagyan marang sasomo
Bener. Bener kowe yo. Salah sawi jeneng kuwi. Angin awake dhewe uga kudu eling. Menawa panandang iki ora ana apa-apane marang lara kang durung ana tambane. Lah ning menungso kowe bisa mbudi daya marang lelakon. Yen to menungso kowe ora bisa mbudi daya bakal cilaka nang kalam kene. Rumput apa kang dadi isih bejo awake dhewe iki sik iso mangan rakitan sithik. Duwe omah, iku urip, iku nyiup sak rakyat. Kepiye yen awake dhewe lunga saka kene wae? Supaya awake dhewe kabeh bisa luwih saka panandhang iki. Mergo yen to awake dhewe kabeh dibacutake nang kene, awake dhewe kabeh iki bakal kosong, genah awake dhewe bekas bakal luwih. Aku wis aku manduk. Wesna kuat Gotri. Tumandangmu. Aja meneng wae Gotri. Iya, tumandangmu. Aja meneng wae. Gotri, endi jiwa welas asihmu Gotri? Ayo ke tumandangmu Gotri. Aja meneng wae. Iso padha meneng kabeh ora to iki. Gotri iki ora luput. Aja kowe kabeh pindah pokoke ngono. Nanging Gotri kuwi anake lurah takon. Kudune tanggung jawab. Kok cukup. Ya kira ngono. Gotri utawa lurah Bagong kuwi wis bisa wis ora gelem mandeg anggone ngupaya supaya kabeh para kawula kang mapan ana ing karo kene bisa luar saka pageblug iki. Aja padha nduting kaluputan marang Gotri. Coba do maca. Tumindakmu kabeh kuwi wis bener tumrap uripmu dhewe-dhewe. Pagring iki mbok menawa Gusti kang akarya jagat maringi pratandha marang wong-wong kang lalekake marang panjenengane. Aja padha kaworan tangis. Aku kang bakal meratitisake sithik boko sithik keluari panandhang. Iki sandang lan pangan iso digunakake kalawan kawulane ing caruk iki. Aja sumelak. Aku kang bakal ngatekake jeneng sira kabeh. Jadi tanpa sore. Sopo cahai? Kula Gotri Thank you.
Bimulat mulat genduk kotel yang dijanji di manyu kau yang kita rupai kata senang nge penggali yang sangongko wijoyo ketasan bermoro kan nguruk sari ni maju Thank you.
kula wonten dawuh Kanjeng Ibu. Punika bos lila laku. Kalamun jeneng sira. Sap kal mancing ana ing subrayanaku. Yang tidak pas pada aku nitik soko gagat pasmon Raceh nanti lamun jeneng siroin waktu dinoi laki ketaman aspor Mula kira putra Moro aki maturo lawan poni Sopo topos pito Kampus manci monoeng Telengeng ati Teng-wonten sanes Puspita mungkai padukuan caruk Nami pun Gotri Kanjeng Ibu Anak Bagong Kampus amat dari sakin dari jagat anak ojo nganti ento serengenge ku amung kagubel dening mendung Kanjeng Romo kenging menopo paduka ngendika kados mekaten Kanjeng Romo pun kados sopun di kontri menika uji titai pun gusti ingkang kedah ngraosaken padange senenge Kanjeng Rama ora pun Rama bakal ngelilani kalamun jeneng sira bakal bedaupan kelawan wanodya kang sak derajat kelawan jeneng sira anangin yen tamu putrane utawa anake Bagong Rama ora bakal negakake jeneng sira nyanyi sembuh nolak cerita kewan kamu pengen pun kakang bakal nyaring nawono kang surasan ana ngarsane Bapak Prabu Sri Bathara Kresna ayo derekna pun kakang ana iki pepungkur aliyan